Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para bapak, wong nyawang Allah niku enten dua tingkatan. Enten nyawang Allah mung tingkatan eling. Enten nyawang Allah niku tingkatan memandang. Kali tingkatan niki berarti tiang sampun dumugi makom ihsan. Tiang sampun dumugi makom ihsan. Para bapak, nalika malaikat Jibril alaihi salam ngerawi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam macak wong lanang sing ganteng putih wajahe, ireng rambute, putih kelambine. Uluk salam dateng kanjeng Nabi, mbek kanjeng Nabi salami dijawab. Terus malaikat Jibril sing macak wong lanang niki astane sing tengen ditumpangaken pupune kanjeng Nabi sing kiwa. Astane sing kiwa ditumpangaken pupune kanjeng Nabi sing tengen. Terus malaikat Jibril ingkang macak wong lanang niku takon, ya Rasulullah, iman niku nopo? Terus kanjeng Nabi jawab sing enten nem niku. Bakdane terus takon, Islam niku nopo? Terus kanjeng Nabi jawab sing gangsal niku. Pak Donoten terus malaikat Jibril takon, ihsan niku napa? Wekdal niku kanjeng Nabi dikrumuni para sahabat. Modele Jibril menyampaikan agama dateng kanjeng Nabi lan para sahabat modele model takon. Sak temeniku mempelajari tentang agama. Buktine napa? Buktine sak badane takon iman niku napa? Lan dijawab kanjeng Nabi sing singkati percaya maring Allah, percaya Rasuli Allah, percaya malaikate Allah, percaya dina akhir, percaya takdir, percaya kitab. Perkara 6 niku bareng dijawab kok sontak ta sampean leres. Terus takon bab Islam, Islamku syahadat, katanya Nabi salat, poso, zakat, haji. Malaikat Jibril jawab sontak ta panjenengan leres. Terus takon masalah ihsan. Ihsan niku nopo? Kanjeng Nabi jawab, anta hudallah ka'annaka tarah. Fa in lam takun tarah fa innahu yarab. Ihsan niku, ihsan niku menawi pengen nyembah dateng Gusti Allah seolah-olah Allah niku ketinggal. Allah niku ketinggal. Anta budallah ka'annaka tarah, koyok-koyok sampean ningali Allah. Sak temene niki ningali bener, ningali temenan. Ning kanjeng Nabi dawuh kok koyok-koyok, kok kados-kados. Niki sebab sing ningali sanes mata kepala.
ning sing ningali mata hati sing jane basyiratus sirri, basyiratus sirri indra batin. Niki bener nyawang Gusti Allah, nyawang nyawang teng Gusti Allah dengan indra batin. Kanjeng Nabi dawuh ka anaka koyo-koyo sampeyan ningali Allah. Iku sebab sing mirsani sanes mata kepala tapi sing ningali mata hati. Mare tembungi koyo-koyo. Niku makom ihsan yang tertinggi. Niki kanggone wong sing wis fi maqami suhud. Di maqami suhud derajate wis derajat bisa nyawang Allah. Banjur makom ihsan yang kedua niki tasih makom hijab isih tertutup. Mata hati masih belum mampu memandang Allah. Tapi sudah ada kemampuan selalu ingat. Selalu ingat. Niki jenenge makom muraqabah. Makom muraqabah iku makom selalu ingat Allah. Nah, para bapak, tembunge kanjeng Nabi fa illam takun tarah fa innahu yarab. Nek kapane sampean ora bisa nyawang Allah, ngerti yo Allah tansah nyawang awakmu. Ki kapan ora bisa awakmu nyawang Allah, ngerti yo Allah tansah nyawang awakmu. Ki jenenge makom ihsan yang kedua. Iki jenenge makom muraqabah. Muraqabah itu selalu ingat Allah, selalu ingat Allah. Ku jenenge makom muraqabah. Iki para bapak sing kuaturaken wau memandang Allah ada dua tingkatan. Memandang Allah dengan betul-betul memandang dengan mata hati, enten kalane memandang Allah dengan selalu ingat Allah. Wong sing selalu ingat niku nggih koyok-koyok nggih memandang para bapak. Koyok-koyok. Kita nate ngraosaken. Nggih. Enten tiyangku sing ditinggal mati anak. Ditinggal mati anak, anak lagi siji, rupane ganteng, putih, wadik nggih lucu. Kira-kira si umur 3 tahun, lucu-lucune arek. Suwenenge gak karuan wong tuwa. Lah kok kecelakaan mati. Coba ayo bapak-bapak, ibu-ibu sing ditinggal anak niki eling napa mboten? Duh, ilinge ku sampe koyok-koyok ketok. Ilingku sampe koyok-koyok ketok. Nggih, wong eling niku ngeten, koyok-koyok ketok. Nggih, kula ngalami ngoten. Nalika kula haji sing pertama, nggih. Nalika teng Madinah pas wiridan. Niku enten anak kula kalih niku nyusul teng Madinah. Sing sitok njaluk pangku pupu kula sing tengen, sing sitok njaluk pangku pupu kula sing kiwa. Nggih genah mboten. Nggih genah koyok-koyok ngoten, nggih. Koyok-koyok ini tuh mboten namung bayangan, koyok-koyok temenan sampai kula grayahi. Jebule gak ono. Dan niku wong eling ku ngoten niku eling niku. Eling ku koyok-koyok
Nggih, sumangga. Kang para bapak niki musonef niku nggih isik ngremengi awake dhewe. Ya Allah Gusti, pengenku sampun sayang dateng kula pol sayangi. Nggih. Tapi kenging napa kula kok tasih ketutupan mawon, nggih. Dereng saged nyawang panjenengan. Nggih. Wong ku kapane disayang, disayang mesti ketok sing nyayang iku ketok. Nah iki para bapak dibagi dadi loro, nggih. Nyambang Allah dibagi dadi loro. Nek yen kumakome sak makom suhud, nek disayang Gusti Allah diwehi waras. Niku weruh ketok kali Gusti Allah. Nggih. Kali Gusti Allah diparingi rejeki, niku sing disayang kali Gusti Allah. Niki Gusti aku ketok. Nggih. Nah, sing makomi makom hijab, nggih. Mboten kok ketok nek diparingi Gusti Allah panen. Iso eling maring Allah, nggih. Eling, nggih. Kok sampeyan apa ngoten apa mboten? Nek diparingi panen kata, iku eling Allah napa mboten? Nggih. Nek diparingi rezeki kali Gusti Allah, eling napa mboten kali Gusti Allah? Nek diparingi waras, eling napa mboten kali Gusti Allah? Nek disayang Gusti Allah, diparingi rezeki sing longgar, diparingi bunga, diparingi waras, kok lali kali Gusti Allah? Iku jenenge Gusti Allah ketutupan. Kenek nopo to Gusti, kok tasih ketutupan mboten saged ningali panjenengan. Yenten sing aku anu kok yai kok ngeling kok nek panen, eling sapa? Nggih. Ngeling Gusti Allah, temenan ta nggih. Eling Gusti Allah kok gak zakat. Iku goroh nggih. Nek diparingi panen kathah, diparingi awake sehat ne eling Allah mesti panene digunakno kanggo ridane Gusti Allah. Diperintah zakat ya kudu zakat, ya kudu sedekah, ya kudu dan wong ku nek tambah kathah kenikmatane Gusti Allah kudu tambah sregep ibadahe. Nek Gusti Allah kenikmati tambah kata ibadah tambah bener, iku satu tanda dilulu ambe Gusti Allah. Anggo dieling-eling niki. Nggih. Kok tambah sehat kok ora tambah ibadah tambah ngeluyur. Nggih. Nggih. Wong tambah panene kok iso ora zakat gak sedekah. Nggih. Ora Bapak. Niki dilulu mbek Gusti Allah. Dilulu koyo diolor-olor kenikmatane suatu saat disiret mendadak. Nggih. Nah niki nggih teng awake dhewe, tapi niki wong makome piambe mbok makom musyahadah. Ping napa Gusti, wong pengen niku sayang banget dateng kula. Kula kok mboten saged nyawang panjenengan. Nggih. Niki artose perbapak nomor siji maidu awake dhewe, nomor loro nyuwun pertolongan datang Gusti Allah menawi Allah tambah sayangi lajeng ditambahi oleh nyawang Gusti Allah. Jaluk para bapak sembarang jaluk. Wong jenengan mboten saged sembarang mboten saged jaluk Gusti Allah. Rumangsa ibadah kok gak kenceng nangis Gusti Allah. Ya Allah, ibadah kula kok kados ngeten. Kula nyuwun tulung dateng pengen ya Allah, pengen paringi saged istiqomah, pengen paringi saged ikhlas,
sakjurune ibadah dateng panjenengan. Nyuwun. Para bapak sregep ibadah kowe suwabut apa maneh ikhlas. Niku nggih wabut malih. Tindak mboten oleh pitulunge Allah mboten saged. Iki kapane bakdo wiridan, napa bakdo sembahyang, napa badhe mulai wiridan saderenge maca Al-Fatihah. Nggih mendel siji ngeling-eling gurune sing biat. Deling-eling gurune sing biat. Nggih. Bergoten nyuwun dhateng Gusti Allah, ya Allah. Allahumma atini al-istiqomata wal-ikhlaso fi ibadatik. Allahumma inni ya Allah astukulo as'alukan yuun datang panjenengan al-istiqomata istiqomah wal-ikhlaso lan ikhlas fi ibadatika sakjurune ibadah panjenengan. Nyuwun. Ini saling penak sing paling tepat nek badhe wiridan sadurunge Al-Fatihah. Meneng dhisik. Aja langsung wiridan langsung Fatihah aja. Iku ati sik dereng siap. Nggih. Hatiku dipersiapkan dulu meneng sejenak. Nggih. Yen murabitah rabitaku hubungan ambek gurune. Mboten usah dangu-dangu rabitah, eling diluk tok teng gurune. Pangaten nyuwun teng Gusti Allah, ya Allah. Kula nyuwun dateng pengen saged isi komah lan ikhlas ibadah dateng panjenengan. Kapane kula pengen kok rumangsa sifat elek-eleke kok kuandel. Rumangsa sifat sumbunge kok kuandel. Rumangsa hasute kok kuandel. Rumangsa ngrasanine kok kuandel, nggih. Rumangsa sing elek-elek iku kok angel dilaki. Meneng dhisik nangis ning Gusti Allah. Ya Allah, kula nyuwun tulung pengen ben ijali sifat ngerasani kula. Nggih. Ben ijali sifat hasud kula. Ben ijali sifat gumedhe kula. Pengen ijali sifat ujub kula. Bar ngoten para bapak nembe Al-Fatihah. Ngoten. Lillahi ta'ala Al-Fatihah. Nyuwun, kulanjengan mboten saged menghindari niku mboten saged, sulit. Nggih. Sifat godok muring-muringan niku nggih sulit kok Pak Nila. Astu. Nggih. Niku nggih njaluk teng Gusti Allah sadurunge maca Fatihah nyuwun teng Gusti Allah, ya Allah. Panjenengan ijali sifat muring-muringan kula, ya Allah. Karena tentus lillahi ta'ala Al-Fatihah. Niku berarti hatiku siap. Mulai hatiku siap. Bernatun maca asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan rasulullah. Terus mulai. Nah, kalau baleni, jadi penyawangan Gusti Kuenten pengayuh penyawangan memang mata hati memandang Allah. Sing nomor loro nyawang dengan ingat. Perlu bapak, mengke sak badane ngesenten hubungane kalih niki. Diwaiku oleh rezeki nggih elinga Allah. Diparingi bandane kok dicolong wong elinga Allah. Diparingi sehat elinga Allah. Diparingi lara
ilingo Allah, sing maringi lara iku Allah, sing maringi sehat iku yo Allah. Terus para bapak kok dengan mulai masak, sing dimasak iku yo gaweane Allah, ilingo Allah. Geni kanggo masak gaweane Allah, ilingo Allah. Sakut eling terus setiap memandang apapun makhluk Gusti Allah, eling Allah iku jenenge tingkat muraqabah. Muraqabah iki nek terus dipun latih terus awak niki terlalu diawasi Allah teng perasaan. Arep jangka dipikir dhisik aku arep neng ndi. Cinta parane ku diridani Allah apa dibendone Allah? Pikir nggih. Terus bapak, nek sing tak parane bendune Allah wis aku kasih do budal. Nggih. Terus bapak, sikil ate maju ate lunga ning ndi sikil? Sak temene sing takon niku atine. Ya. Tapi gak apa-apa sikile ditakoni. Berarti nakoni sikil, nakoni ati. Arep neng di ngaji Senin malam Selasa. Diri dani Allah kok dibendoni, diri dani budalo. Yeah. Lu bapak, nek selalu dibimbing ngoten saya terus minta niki. Suatu saat kok sikil kok gerenjet nggih, gretian arepe budal. Takoni artinya di sikil konser. Itu diridani Allah apa dibendoni? Bendoni wis aja budal. Asalkan selalu ingat Allah terjaga. Eling Allah ku terjaga. Para bapak luweh-luweh eling Allah ku arepe maksiat, Masya Allah. Luar biasa. Mulane sak bagus-bagus si eling Allah niku arep nglakoni maksiat. Arep maksiat kok eling Allah gak sido. Mboten sido. Allah kata. Di eling Allah niku saged menghambat perbuatan-perbuatan ingkang mboten sae. Ceritane kathah pun sering kula critakno njenengan. Nggih. Sing winginane niku wong wedok sing ya ning pinggir dalan nganggo rok cekak gak katokan winginane kok critakno biyen iku kok critakno nggih kakang misanan seneng mbek adik misan iku wis padha mudune kakange misan wis lungguh ning prapatan nggih kok arek dur ngono tok wae gak sido mergo eling Allah. Nah, niki eling penting banget. Nah, para bapak niki kudu nyuwun tengune Gusti Allah. Nek mboten saged eling nyuwun ning Gusti Allah. Ilahi qad alimtu bi ikhtilafil asar. Batanatulil atwar. Anna muradaka minni an tata'arafa ilayya fi kulli syai' hatta la ajhalaka fi syai'. Tuhanku, doa yang ke-12. Saya telah mengerti dengan perubahan keadaan dan pergantian-pergantian masa bahwa tujuanmu daripadaku untuk memperkenalkan kekuasaanmu kepadaku dalam segala keadaan dan masa, sehingga aku tidak lupa padamu dalam sesuatu apapun. Bapak, bapak, niku sunnatullah
sunatullah ku nek cara Jawa kebiasaane Allah. Ku kuatir sunatullah ibu-ibu pemandangane sanes. Sunatullah Gusti Allah kok sunat ya. Sunatullah ku kebiasaane Gusti Allah. Jadi narik hamba niki supaya eling Allah. Niku digawe kondisine gonta-ganti. Nggih. Kondisine gonta-ganti, kadhane hamba kulo digawe gonta-ganti. Di setiap kondisi yang bergantian niki supaya tansah eling Allah. Terus mendi para bapak kondisi terkadang awake dhewe ku sok waras nggih. Terkadang awake dhewe ki lara. Terkadang awake dhewe ku digawe sugih. Terkadang awake dhewe ki digawe melarat. Terkadang kula sampeyan niku bunga, terkadang sumpek. Nggih. Iki jenenge pergantian keadaan. Nggih. Pergantian-pergantian niku disiapaken Gusti Allah diwehno hamba kesane setiap kondisi niki saged eling Allah. Napa Bapak sak bangsane kula jenengan, tegese sak tingkate kula jenengan. Kok digawe waras terus, sugih terus, untung terus, kira-kira lali kok kali masjid. Temenan. Untung terus, mboten nate rugi. Waras terus, mboten nate sakit. Nggih. Sing pertanian yo panen terus gak tahu jatuh. Perusahaan maju terus nggih mboten nate bangkrut. Kula yakin kok wis tumpane mersi saiku kebek duit terus. Wis nek delok pengajian ning Masjid Muhyiddin liwat to nang ngur dada. Itu tinggi apa ngajiku tinggi apa waktu serba kecukupan. Rata-rata sing sregep iku ora rapat tek suge-suge. Aja takoni cara ngatur sito-sito nggih yai kula pas-pasan yai. Yai kuasa mulane gelem ngaji karena suge hutan gak iso mbayar. Iki tangge ngaji mbok menawa barokah iso kebayar utang kula. Estu rata-rata sing diatan teng Tulungagung ku rata-rata bermasalah. Sing mulus niku jarang, jarang sing mulus. Niku wis rumangsa cukup nggih apa ate biat barang ya apa. Nggih. Semanten ku jamaah barang nggih apa. Maksud jamaah nek gak mangan ya luwe. Sapa kondo gak mangan wareg. Loro bapak niki nek wong kok diparingi waras terus sehat terus ya dadi Firaun temenan. Firaun ku mulai lahir sampai 400 tahun enggak pernah sakit. Ngelu enggak tahu, ototi keduten wae enggak tahu. Wani ngaku ya ngaku pangeran, ngaku kuwasa. Nanti kali Gusti Allah di suatu saat nah kula matur jenengan wau. Nggih. Nek wong niku terus diwehi wena terus nggih. Akhire lali ning ngene Gusti Allah iku dilulu. Kula nate crito jenengan jenenge Korun, nggih mboten. Assalamualaikum larat anak akeh batu iku sampai kaya dengkule unta. Ngapalin itu sampai gak dengkuli untuk batu ini.
niku mendina aku sholati jamaah kali Nabi Musa. Terus mutenati ketinggalan, sholati sunat mutenati ketinggalan terus. Ini dangu-dangu Nabi Musa kok sakno ya. Kok tukang takon terus bundi to Musa, mengko cek misanan kali Nabi Musa. Cek sepupu, sepupu ku misanan. Terus kalau dikira untuk penak uripe terus bundi, ya tak wail mukimia ya. Tapi janji lo yo, janji. Iku sekedar kanggo nyukupi kehidupanmu, mbek bojomu, mbek anak-anakmu. Nggih. Tapi paring ilmu kimia saged damel emas, Pak. Nggih. Oh, sugih. Barang pun sugih terus pundi? Salate ilang. Nggih. Dangu-dangu kalih Nabi Musa musuhi. Ternyata ini. Oh, bapakku jenenge Dilulu. Malah-malah gak fitnah Nabi Musa. Ngongkon wedok senuk. Yeah. Dikongkon ngaku-ngaku bahwa senuk niku hamil dihamili Nabi Musa. Kurang ajar. Yeah. Oh, bapak akhirnya tersundi. Ya. Yeah. Ditangkep oleh Allah mendadak ambles. Nggih. Apa ya sak dirinya, pengawalnya, semua hartanya. Lagi sampean golek-golek harta karun. Apa nene ana gambare ana petane ngono. Nggih. Film ku wis piro ae film mencari harta karun. Nggih. Oh, bapak. Enten malih jenenge sak labah. Sak labah nggih ngoten. Dungaken to Kanjeng Nabi kula niki dadi wong sing cukup. Terus pundi kula koyok ngeten niku bisa mi bathuke nggih ngapal kaya dengkule unta. Nggih. Wis to ngene wae. Boten ya Rasul kula dungaken wis sugih. Tak dungane sugih engko kowe lali mboten. Nggih, doakan sugih. Tuk wedhus sitok wedok mana. Dilalah muana manaku sampai koyok set. Nggih. Muana cuwet diluk mawon pun padang pasir kebuk wedhus. Bareng ngono salate jamaah biasa limang waktu. Ya kari telung waktu. Dangu-dangu kare sak waktu. Dangu-dangu ilang. Dangu-dangu jumatane ilang pisan. Nggih. Ibu bapak salabah. Ini kali Gusti Allah ku sak temene diparingi kelonggaran sugih bareng cek ne eling sing gawe sugih ku sapa? Kesane eling. Jadi saged eling dumateng Gusti Allah di kala kaya. Diparingi nikmat kaya, diparingi nikmat saras. Niki nek eling Gusti Allah akhire bersyukur niki lho. Intine di sini. Intinya supaya bisa syukur. Iki para bapak jenenge ta'abbud ubudiyah ning Gusti Allah dikala nikmat. Tapi suatu saat ambek Gusti Allah dipindah. Biyen niku sowehat ora tau lara. Pi akhire diparingi lara jantung. Lara jantung. Mbah wong sugih-sugih ku rata-rata larane kok jantung. Nggih, gudang garam niku ping kalih niku sing dhisik kalih sing keri nggih jantung. Nggih. Jantung. Biasane jantung ora wong susah. Nggih. Lah ya bondoake kok lara jantung. Para bapak bondo akeh ku malah bingung. Temenan kok. Wong iso tuku sawah anu karepe ngono sak donya dituku kabeh sawahe. Barang wis dituku aja maneh kok sampe pun atusan hektar mon pun bingung. Nggih. Bingung ngurusi sing kerja kono, ngurusi sing kerja kono, ngurusi sing kono.
Balik kula sing kono sing kerja ora patek beres, mikiri maneh. Nggih sing enak ya awake dhewe niku pokok sesuk dimplok ana ya sayem. Ora mikiri karyawan, gak mikiri apa. Nah niki para bapak mene Kanjeng Nabi dawuh al-qanaatu kanzun la yafna. Sifat nerima niku godang yang tidak akan habis. Sifat nerima niku nerimaku godang yang tak akan habis. Kanjeng Nabi dawuh awak mrene duwe bondo sitok mesti pengen loro. Nek duwe loro mesti pengen papat. Nek duwe papat mesti pengen wolu. Nek wolu mesti pengen terus. Ora bakal leren kepangkep pinginanmu sak durunge dipatoki patokan loro. Wis patoki patokan loro lagi leren kepingine. Nah, para bapak diparingi waras, paringi sugih iku supaya bisa eling Allah. Ilinge terus pundi nek wis eling Allah? Syukur. Gelem syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala. Nek pinuju diparingi sakit, pinuju diparingi melarat terus pundi supaya sabar. Nggih. Supaya sabar. Ini mau coba halaman 1106 barisan kedua. Idza anzala bi maradun aw faqatan aratu fi dzalikal waqti annahu la yatiru ala dakilahwa. Dadi nek pinuju geso maringi aku sakit, maringi aku melarat, ora ana sing bisa nulak ka ana. Sing bisa nulak sakit iku sapa? Mboten enten. Sing bisa menghalangi melarat ku sapa? Ora ana. Sing saged namung Gusti Allah. Nek wis mungsu ora ana sing bisa kejaba mung Gusti Allah, akhire fa asbiru ala dalik, aku sabar. Lu sabar niku ibadah, Pak. Ibadah wedi sabar niku. Wedi wong sabar niku dawuh Kanjeng Nabi adalah pedang yang tidak ada tara harganya. Sabar iku koyo pedang. Terus Bapak, sembarang kudu nganggo sabar. Nggih. Bina rumah tangga iku kudu sabar. Nek ora sabar ya tukaran terus. Tukaran terus akhire pegatan. Butuh sabar, nggih. Niki butuhno sabar, nggih. Sing wedok gelem liwetno sing lanang, masakno sing lanang ya kudu sabar. Nek ora sabar ya wegah. Delondonge sapa tak dangno. Sabar. Apa meneh wong hidup rumah tangga itu suatu saat ono gak enake. Nek dilujae gak enak, kadang-kadang sing lanang ya sengol. Kadang-kadang sing wedok ya cerewet. Mumpun estu. Nek mboten sabar ya, ya temenan kaplokan temenan. Kudu sabar. Apa-apa dihadapi sabar. Di sabar kok warna loro. Siji sabar beribadah. Kene iki nggih mboten sabar, mboten saged, Pak, nggih. Jenengan ngriki mulai budale maghrib sampeku mulai jam 11. Mboten sabar nggih, mboten ngira. Sabar. Di sabar ala ibadah. Enten sabar tinggal maksiat. Tinggal maksiat kudu sabar, mboten sabar mboten saged. Nggih. Nomor 3, sabar alal baliyah, sabar nek kenging coba. Iku kudu eling Allah terus,
Neling Allah terus iku gampang, sabar iku gampang. Sing wetok ben jujur awet, wanu. Sing lanang guyu. Gusti Allah ning ngobahno jantungku ngene iku ya. Ya wis tak sabar. Enak. Oh niki tapi yo abot. Nggih. As-sabru kasibri wa ta'muhu ahla minal asali. Sabar iku pahit kaya buntra wali. Sabar iku pahit kaya buntra wali, tapi nek wis telatih lebih manis daripada madu. Nggih, sabar niku. Ora Bapak, mulane wong sabar iku disertai Allah. Innallaha ma'as sabirin. Ih sabar, sabar. Tapi nggih wabut Pak, sabar niku wabut. Mulane kula matur pengen nek pinuju arepe muring-muring nggih ndang cepet ning jeding ya, wudu minimal wudu ya, maksimal gerujukan. Terus wudu nggih. Nah, para Bapak, sabar. Sabar niku napa definisine sabar? Niku definisi saking Syekh Junayd al-Baghdadi. Nggih. Tajarrul mirarati min ghairi tahbisin. Tajarrul mirarati min ghairi tahbisin. Tanjaru umirorotiku sanggup menelan barang yang pahit tanpa cemberut. Mboten besengut. Yeah. Disanggup merasakan hal yang pahit. Hal yang pahit iku nopo. Nggih nglakoni sholat jamaah niku nggih pahit. Wewe zakat niku nggih pahit. Wewe sodako niku nggih pahit, pahit kabeh Pak. Nggih. Bantuan rojabian niku nggih pahit. Itu pahit. Nggih pahit kabeh. Oleh ujian niku nggih pahit. Diparingi lara niku nggih pahit, pahit kabeh. Tinggal maksiat niku nggih pahit. Sanggup menelan barang pahit tanpa cemberut, orang besengut. Nek kapane tabah tapi sing besengut niku dereng sabar. Niku al ngempetu. Wis jenenge ngempet ora sabar, ngempet. Nah, para bapak sabar. Niku mulai dicoba. Nah, terus yang diparing nikmat sampai Gusti Allah halaman 1107 faida angzala bi sihatan awinan arahtu anau almunim. Sak turusin nopo fa askuruhu. Jadi nek pinuju aku diparing sampai Gusti Allah kok sehat, aku diparingi kok kaya. Aku ngerti nek iki saka Gusti Allah. Muga ngerti saka Gusti Allah, aku bersyukur. Nah, bersyukur kula balan-balene bersyukur niku mboten cukup namung alhamdulillah. Syukurku kudu werna telu. Siji lesane alhamdulillah. Atine demen maring Allah sing paring. Banjur nomor telu, peparinge Gusti Allah digunakaken kanggo goleki ridane Allah. Digunakno kangge goleki ridane Allah. Nah, para bapak niku wau intine. Lajeng kesimpulane dhasundi, kesimpulane teng halaman 1108. Kawula aja sampai lali ning Gusti Allah. Waktu diberi elingo Allah. Waktu ditolak
ilingo Allah. Waktu dadi wong mulya ilingo Allah. Dadi wong ino ilingo Allah. Dadi sugih ilingo Allah. Dadi fakir ilingo Allah. Waktu susah ilingo Allah. Waktu bunga ilingo Allah. Sak terusi. Dalam segala hal selalu ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Para bapak, wong niku nggih panjen ngoten, mboten enten wongku penak kok terus penak. Mboten enten. Nggih suatu saat yo tau soro. Nggih, senajan niku wong sugih, suatu saat niku kepernah soro. Enten wong sing soro suatu saat nggih kepenak. Tidak aku iling-iling aku. UN tas niki lho para bapak. Jawa Timur sing ranking pertama jenenge sapa bapak? Areng Gresik niku. Wildan Robbani. Iku soro bapake wong melarat nggih. Bareng akhire dadi ranking pertama, waduh. Terus nih sekolah kuliahku banyak yang bantu, agak sing bantu, masya Allah. Yeah. Di suatu saat ya soro, suatu saat ya bunga. Yeah. Jenenge Wildan Robbani. Waduh bapak, lu, iku kok malah pengoran duwi meluwaret kok malah ranking. Sing sugih-sugih ku gak ranking belas. Kakean duit. Kakean duit, kakean jajan. HP gonta-ganti. HP ini nggih pacaran. Piye iso pinter ku piye? Nah, para bapak. Nah, iku ceritane kan Wildan niku kan kapan bar salat subuh, nggih jamaah terus buka buku. Ya sampai waktu sekolah berangkat, ngoten terus jamaah, habis sama buka buku. Nah, para bapak istiqomah. Nah, niki enten putrane pamane Kanjeng Nabi. Pamane Kanjeng Nabi ku astane namane Abbas. Gadah putra jenenge Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas niku termasuk rajane wong Luman. Nggih. Rajane wong Luman. Mboten dadi raja, mboten bukan raja Luman, bukan raja rajane wong Luman. Tegese wong Luman sing peringkate peringkat tinggi, kuwatah. Nggih. Sahabate Kanjeng Nabi kuwatah wong sing Luman-Luman. Niki nyeritano jeneng Abdullah bin Abbas niku termasuk wong sing Luman, dermawan. Terus bapak, wong dermawan niku kono ilinge Allah nemen. Nek mboten eling Allah nemen mboten saged dermawan iku mboten saged. Soale kapan sing dilingi duit bondo mon eman-eman opo aku senyambut gawe kok diwehno wong. Tapi wong kapan dermawan mboten. Aku iki dermawan nulung hambane Gusti Allah. Wong kapan nulung hambane Gusti Allah diberi imbalan ambek Gusti Allah. Iki wong syariat. Nek wong sing hakikat mongku nek demen nulung hambane Gusti Allah, parep ambek Gusti Allah. Iki wong hakikat dhewe lho, Pak. Pokoke kapan wong ngamal kok imbalan, imbalan, imbalan. Yo mbok imbalan donya, mbok imbalan akhirat, iku jenenge wong syariat. Nek wong hakikat mung mboten mboten nenten pikiran imbalan. Pikirane namung pengen cedhek ambek Gusti Allah niku tok, nggih. Sing ali hakikat. Nah, para bapak, Abdullah bin Abbas niki gadah budak kathah.
zaman niku tasik kata zaman perbudakan. Ini sebab nopo zaman niku sik zaman perang, perang, perang. Kapane perang kalah, nggih. Mangke bojone dirampas dadi amat, nggih. Terus perawan-perawane dirampas dadi amat. Terus anak-anake cilik-cilik dirampas dadi budak. Iki para bapak zaman perang. Lah, kapan wis dadi amat dadi budak ku diperjualbelikan teng pasar. Nah, Abdullah bin Abbas niku wonge kaya. Nah niki kuatah budake ku kuatah. Suatu saat dalam perjalanan, Pak. Perjalanan dari Syam menuju Hijaz. Niku liwati padang pasir. Padang pasir. Genumpake genumpak unta, no bapak. Liwati padang pasir. Niki mulai dari Syam saat niki Syria menuju ke tanah Hijaz. Suatu saat kerenten sayah niku lajeng terus istirahat di suatu tempat. Bareng istirahat Abdullah bin Abbas niku takon budake. Ini aku tekakno panganan, aku tak dahar. Budakku matur, mun telas Gusti. Mboten enten daharan babar pindah. Ngombe ngombe, ngombe iki telas, mboten enten. Lho Pak nggih. Wong sugih kadang ta ya kentekan panganan barang ngoten. Nggih, kentekan bahan minum. Terus akhire dawuh nenggone wakile, wakile. Jadi wongku kapane suge iku duwe wakil, raja niku gadah wakil. Ono lunga kono ning daratan niku. Aduh Pak, cara kono ku padang pasir iku sak pendeleng. Nggih. Nek nate haji tapi mulai Madinah sampai Mekah niku namung daratan pasir tok. Musa niki mun eco enten dalane di aspal. Biyen mboten enten. Nggih. Nggih namung unta liwat niku. Nah, kono iku menawa ning daratan kono petuk wong angon. Utawa petuk perkampungan cilik ning kono mbok menawa ana banyu apa ana powan. Apa ana panganan jajal kok tukunan. Terus bapak terus niki wakile niki bersama-sama dengan budak niki terus marani nggih daratan sing ripun. Parane. Lah kok akhire teng perkampungan cilik nggih enten omah cilik niku dinggone ajus. Ajus niku wong wedok nini-nini. Wedok nini-nini ku wong wedok sing tuwek. Dan nek wong lanang sing tuwek arane kaki-kaki. Mulane muga-muga iso dadi kagen-kagen nenen-nenen. Bareng tekan wong wedok sing ajus niku wakil kalian budak-budake ku matur ngeten. Bu, jenengan nopo kagungan panganan kula tumbase. Nggih. Wong wedok tuwek kula kok jawab. Nek panganan kangge disate mboten enten. Nggih. Mboten enten. Tapi kula niku gadah panganan niki kangge persiapan kula kalih anak-anak kula. Wong wedok teng mriku kalih anake 3. Nggih. Kalih wong wedok niku. Nah, terus rombongan niki terus matur. Lah putra-putra pengen teng pundi? Tadi tasih angon. Tasih angon tapi sekedap malih mun badhe mantuk, mun badhe wangsul. Terus rombongku takon, "Bu,
ingkang pengen persiapaken kanggo dare jenengan kalih dare putra-putra jenenganku sepinten. Namun roti setunggal. Duka gedene sepinten, roti sitok kok didum dadi papat niku duka. Rotine sepinten. Kalau bapak mboten kaya roti sing kotak sak menten sak niki niki. Iku ra gumedhe. Lho, saniki rotine ten pundi? Niku tasi teng bakaran niku. Kula uruki kalih awu panas. Kalau bapak berarti mboten digoreng, nggih. Dadi bakare nganggo awu panas. Nggih kaya kerupuk tayamum niku ngerti. Niku tasik tengandhape awu panas niku. Napa anu jangan mboten kagungan sanes mboten nggih niku tok. Terus saniki ngeten mawon, Bu. Nggih. Niku kula anu kula tumbase sepalih. Kula sampun matur nggih. Nek ditumbas mboten pareng. Nek tumbas mboten pareng, nek dijaluk kula sukaaken. Saman iso Pak menika. Nek dijaluk diwehno, tapi ditumbas mboten. Mungkin ya mboten kula nyuwun sepalih. Ngedok lah kok jawab mboten, nek sepalih mboten, nek sedaya kula sukaaken. Oh. Niki cerita kula niku akhlak sing sae, Pak. Kena ditiru. Nggih. Okay. Kena ditiru. Dene sepalih mboten, nggih. Okay. Nek sedaya kula sukaken. Loh, Bu. Ya niku dhasmuni to, kula jaluk sepalih mboten pareng. Nek sedaya malah disukaken niku dhasmuni. Nggih. Wewehku namung separo. Niku berarti sifat kekurangan, sifate sifat kurang. Niki dene loman yo ora kenek, dene medhit yo ora kenek. Kok wae kok separo. Lah nek sedaya niku sifat sing sempurna, nggih niku sifat sing utama. Kula niki mboten purun nglakoni napa-napa sing kula niku dadi asor. Nggih. Dadi hina. Kula seneng lakon napa-napa sing kula niku dadi luhur. Masyaallah. Wong wedok melarat kok iso ngene ya. Nggih. Nah, awake dhewe karep weweh kok ngenteni sugih dhisik. Padahal gak iso sugih berarti gak tau weweh terus. Lah yo bayangaken uripe ning kampung kecil tengah padang pasir. Wong papat iku jatai mung roti sitok. Nggih, jatai roti sitok. Para bapak bareng pun dilungaken kabeh sitok niku ditompo. Nek kula jenengan kan mesti takon, Pak. Jenengan niku saking pundi? Niki saking pundi? Tindak saking pundi badhe datang pundi? Rak ngoten, Pak. Nggih. Niki mboten belas ora takon. Pengen niku sinten nggih mboten takon, kesah saking pundi nggih mboten takon, badhe datang pundi nggih mboten takon, saking ikhlase. Nenten tiyang mau teng griyane jenengan, Pak, badhe nyuwun tulung njaluk duwe. Sampun cek napa mboten? Pundi KTP-ne? Ya Allah, mengko nek ikhlas nek lumen ngoten mboten, mboten nate diurus. Yang namine sinten nggih mboten ditakokno. Saking pundi nggih mboten ditakokno, badhe tindak pundi nggih mboten ditakokno. Bareng rombongan niku mbeta roti, lajeng sowan dateng Abdullah bin Abbas, nggih, ngabari. Gusti, kula pethuk tiyang istri mun sepuh. Niki sempat wawancara ngeten-ngeten diceritakno niku.
Abdullah bin Abbas gumun. Kok ning dunya jek ana wong kaya ngene. Akhire wis ngene ya. Wong wedok ku gowon rene saiki. Gomrene saiki. Nggih, budhal maneh nang wedok. Terus ngene. Kula nggih dugi malih ngriki. Mergi diutus kalian kanca kula. Dengan supatus ngriku bareng-bareng kalih kula. Tong itu takon kanca sampeyan iku sinten? Jawab, namine Abdullah bin Abbas. Duka kula mboten kenal. Abdullah niku sinten, Abbas niku sinten kula nggih mboten kenal. Anu Abbas niku pamane Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wong e mboten kenal kali Abbas, mboten kenal. Tapi niku mesti niku nggih, kanca sampean niku jenenge Abbas iku wong sing mulya, nggih. Wong niku luhur derajate, wong niki santun, nggih, Abbas niku. Wong nggih terus sakniki Abbas niku ngersakaken napa kalih kula. Kula kok dibetong rika. Anu niki kanca kula namine Abdullah bin Abbas niku pengin males kesaenan panjenengan. Kesaenan pundi? Niku maringi roti niku. Nek maringi roti niku darani kesaenan barang makruf. Kula mboten njaluk ijol. Niku nek darani sae niku kula mboten njaluk ijol. Mboten njaluk ganti, lan apa dadi ganti? Wong barang sae kok njaluk ganti. Padahal roti niku jenenge panganan. Panganan niku berhak kula pangan, nggih berhak dipangan anak kula. Nggih berhak dipangan kali hamba Allah. Nggih. Nek kabeh niki padha mawon dadi didan jenengan niku nggih sae, kula pangan dipangan anak kula niku nggih sae sami mawon, mboten perlu ade diganti barang. Masyaallah. Nggih. Akhire para bapak terus dipeksa terus, didorong terus kalian niku utusane niku. Akhirnya terus kersa. Barmun dumugi dengan Abdullah bin Abbas terus uluk salam dhisik sing wedok niku. Assalamualaikum warahmatullah. Abdullah bin Abbas, waalaikumsalam warahmatullah. Bu, nyedek ngriki, Bu. Nyedek ngriki. Terus Abdullah bin Abbas itu takon penjengan niku sinten nggih. Niku saking suku nopo? Kula niku dari suku Bani Kalbin nggih. Mriku niku kan kata suku-suku Pak nggih, bahasa Arab niku. Dari suku Bani Kalbin. Nah, terus pundi kawontenane jenengan? Alah Bani Kalbin niku Pak nggih. Nek bengi sekedhik meleke. Kathah turune. Niku pun cukup kangge jawaban, Pak. Waktu nek bengi kok titik meleke akeh turune, iku berarti ndableg ibadah. Nek ahli ibadah ku mesti kathah meleke titik turune. Iki jawabane Allah Bani Kalbin ngene iku nggih nek dalu meleke titik singkatan di turune. Nggih, kula niku senenge ngene ndelok apa-apa niku kula seneng. Bos napa-napa barang donya niki kula kok kepengin niku mesti kepanggih. Barang donya niki kula kok kepengin niku mesti kepanggih. Anu Bu, ingkang pengen persiapaken kangge dari jenengan
kangge dare putra-putra jenengan niku napa? Kangge persiapane. Nek upamane nggih sing pun niku lho dijaluk kok sampean wehna kabeh. Dan niku kangge putra-putrane jenengan napa? Nggih sing kula siapaken nggih kados dawuhe Syekh Hatim Thoyyib. Hatim Atoi, Bapak-bapak, Hatim Atoi niku seorang penyair. Seorang penyair niki muni ngeten. Walakot abi tualat tuwa wa adhalluhu hatta ana labi karimal makali. Walakot abi tualat tuwa wa adhalluhu hatta ana nabi karimal makali. Niki dawe Hatim Atoi. Nggih, sing kula persiapaken nggih niku kaya dawe Hatim Atoi. Dhe Hatim Atoi ku sungguh saya di malam hari dalam perut lapar. Nggih. Di malam hari dalam keadaan perut lapar begitu terus menerus sehingga dengan itu kami akan memperoleh makanan yang enak. Terus Bapak iki artine ana loro artine. Dikapani bengi luwe terus. Niki nek suatu saat oleh panganan, panganku rupa apa wae dipangan rasane enak. Iku nek weteng luwe. Tapi weteng wareg mbesesek. Masa mangan sate yo ga enak. Masa mangan gule yo ga enak, soalnya wetenge wareg. Tapi nek wetengku luwe jangan kon kok sake apa sate. Pohong bakar itu enak gak karuan apa mana si anget-anget mana itu ngubini banyu kendi itu enak. Ini arti yang pertama. Arti kedua, pohong itu nek perut lapar itu api bening. Ini api bening ini para kambik Gusti Allah. Nek para kambik Gusti Allah besok kapan wis ning swarga akan ketemu makanan yang enak. Jaban wong wedok niku nambahi Abdullah bin Abbas tambah heran. Tambah kagum. Banjur terus takon, "Bu, nek putra-putrane jenengan terus nggih rawuh lajeng terus luwe ngoten lajeng nopo nggih sikap dengan dos pundi nopo yang kampingan perbuat nggih. Nek kok matur ngeten, "Pak nggih, jangan mboten usah mikir roti sitok nggih, mboten usah ben anggap roti niku gede nggih, barang roti setunggal mau mboten usah ben anggap ageng, mergo pengen anggap ageng malah jenengan niku ngendikane malih kathah bab roti setunggal mawon. Mboten usah dipikir niku ganggu pikiran." Mboten usah dipikir ganggu pikiran. Mun singkirakan mawon mikiri roti sitok niku. Niku ndadosaken ati rusak, ndadosaken asor. Mboten usah dipikir. Sing Abdullah bin Mubarak Abdullah bin Abbas. Wis kono putra-putane jangrene pisan. Nggih. Putra-putane diusungi pisan ngriku. Bareng pun sami dugi kuwabeh satu persatu uluk salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nggih, sing tengah assalamualaikum. Nggih. Sing ngisor dhewe assalamualaikum. Talu. Nggih. Terus Abdullah bin Abbas rene, parak rene. Aku nekakno sampean kabeh. Iki ora ate tak gawe susah.
tapi arep tak gawe bunga. Ora arep gawe susah ning ibumu, yo gak gawe susah ning bapakmu. Aku pengen memperbaiki kondisine keluargamu. Pengen ngilangi larane kekurangan pangan. Lho, niku kan pangane kan kurang, Pak. Roti sitok didumeng papat iku. Kekurangan pangan itu kan sakit, Pak. Sakit. Aku pengen ngilangi sakitnya kekurangan makananmu. Lah kok putane telu iku matur, nggih. Nah, hal ngeten iki jarang terjadi, Pak. Jarang terjadi, nggih. Enten ngeten iki maringi ngeten iki tapi nek dijaluki dhisik, nggih. Utawa maringi ngeten iki sebab males pemberian yang dulu. Mboten niki napa pengen ikhlas memang maringi, napa sebabe dijaluki dhisik. Napa sebabe memberi pembalasan pemberian yang dulu. Pemberian yang dulu kan ibuke kan meroti sitok, nggih. Ditakoni napa sebab niku. Ora kok sebab dijaluki, ora kok sebab pembalasan, enggak. Nah, aku ku pengen ngono lho. Pengen bengi iki aku pengen berdampingan sampe awakmu kabeh. Malam ini saya ingin berdampingan dengan kamu, dengan ibumu. Bengi iki aku arep ngewai awakmu dari harta bendaku. Jawab anak-anak Pak, kami-kami ini sudah dalam kehidupan yang menyenangkan, Pak. Sudah mempunyai rezeki yang cukup. Lho, itu jawabannya. Kami ini kehidupan yang menyenangkan. Mempunyai rezeki yang sudah cukup. Sudahlah, Pak. Bondone penyengan paringakan datang tiang-tiang yang berhak memiliki. Betul usah datang kita, datang kulo, kali datang ibu mboten usah. Jawabane teruse. Nek pancen pengen niki maringi peparing niki krono mboten kok krono dijaluki. Mboten kok krono memberi imbalan pemberian yang dahulu. Niku jenenge perbuatan ma'ruf. Perbuatan yang bagus ini akan disyukuri oleh Allah. Okay. Ini kebagusan dengan badhe tetimo kali Gusti Allah. Abdullah bin Abbas jawab iyo, panjang ini ora kok krono dijalui, ora kok krono pembalasan ora. Wis saiki ngene ya tompon, para bapak terimon langsung ngetokno duit cerik dirham. Piro 10.000 dirham. Mane kula matur wau Abdullah bin Abbas itu rajanya orang dermawan. Maringi 10.000 dirham. Ha niki dengan tengaken sak dirhamku cara dhuwit sakniki Indonesia 100.000. 100.000 ping 10.000. Nggih. Nek 100.000 ku ping pinten? Ping 1.000 mawon niku berarti 1.000.000. Ngen? Lho, 100.000 nek ping 1.000 pinten? Lho, nek 1.000 ping 1.000 ku 1.000.000. Nek 100.000 berarti 100.000.000. 100.000.000 ping 10.000. Nggih. Ping 10.000 pinten niku? Ngumai kok sakmene, masya Allah. Mboten niku tok ditambahi 20 unta. 20 unta. Bareng ngoten terus dipun tampa ibune dawuh, "Le, saiki matura ning Abdullah bin Abbas, satu persatu matura dhewe-dhewe nganggo sihir ya, Le."
matur iku ora matur biasa, terima kasih, mboten-mboten. Kok matur nganggo sakir. Terus anae sing gedhe nggih. Syahidu alaika bi thayyibil kalami wa thayyibil fi'ali wa thayyibil khabari. Iku sing barep. Terus sing menengah, tabarra bil judi qabla su'adi fi'alun adimun karimul khotori. Maju sing cilik dhewe, wa hakun liman kana dha fi'lahu bi ayastari kori qabal basyari. Ibune nyusul ibune nyusul, fa amarakallahu min kulli majidin wa wukita kullar radawal hadari. Ucapane siir sing barep sing gedhe dhewe, aku menyaksikan padamu bahwa kamu adalah orang yang baik perkataannya, orang yang baik perbuatannya, juga orang yang baik beritanya. Ku sing barep, sing tengah, engkau telah berbuat baik pada kami dengan dermawan sebelum diminta. Itu adalah perbuatan yang agung. Itu adalah perbuatan yang sangat mulia. Kucing cilik muni, pasti orang yang seperti ini perbuatannya, ini bisa memperbudaknya, orang-orang yang bisa diperbudak. Ku mungkin nek wapi rasa ke memperbudak orang. Oh bapak, terus ibune nusuli siir. Mudah-mudahan Allah memberi umurmu panjang karena perbuatanmu yang luhur. Dan mudah-mudahan engkau dijaga oleh Allah dari perbuatan yang hina dan perbuatan yang berbahaya. Oh bapak dan para ibu, niki wau ceritane sang ibu mbek anake telu. Niki suatu saat jadi orang yang fakir, yang miskin. Ibune ning omah gawe roti. Roti sitok dipangan wong papat, anake mengembala kambing. Iku jenenge dadi wong fakir soroh. Nggih. Suatu saat dadi wong sugih. Wong diparingi dhuwit 10.000 dirham, ora sugih, untone 20. Nggih. Begitulah. Wongku kapane apik ning ngene Gusti Allah, wektu mlarat bagus ning Gusti Allah. Satu bukti sajen marat kaya ngono seneng sedekah yang ikhlas seperti itu. Lho bapak sing Abdullah bin Abbas, orang yang kaya, budaknya banyak, satu saat yo kangilan. Duit akeh tapi panganan gak ono. Ning padang pasir kan perlu jaluk tolong. Duit kata, budak kata, tapi sing dipangan gak ono. Sing diombe gak ono. Ku jenenge suatu saat ngalami kesusahan. Ora bapak ngalami kesusahan iki seeling maring Gusti Allah, tindakane bagus. Nek mboten ning Gusti Allah ngerampas, Pak. Nyolong, ngerampok. Iki mboten suai. Ora bapak setelah dicolok, ditolong, memberi pembalasan yang sekian banyak. Iki ora bapak artine wong iku dalam kondisi apapun nggih kudu selalu ingat datang Allah Subhanahu wa taala.
kapane eling Gusti Allah, maka tindakannya selalu tindakan yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amikna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wadina al-husna bi khurmatihim ba'amikna fi tariqatihim wa mu'afatim min al-fitani. Rabbi fa'na bi barakatihim wadina al-husna bi khurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatin minal fitani. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma'allam talihi fardut wilayya inda hajati ilaihi walatun sinihi ya Rabbal Alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'allam tanihi fardut wilayya inda hajati ilaihi walatun sinihi ya Rabbal Alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'allam tanihi fardut wilayya inda hajati ilaihi wala tunsinihi ya Rabbal Alamin. Al-Fatihah. Kesundur mawon mentalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum.